Yo, agak ke depan sini. Ayah, aku gandeng ayah. Ayah. Ayah, ayah. Benar patutnya jadi ayah kok. Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi kakek coba. Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kepisah mrengkang kuwasa. Mas musti kaneng ati dongaku siji tresno iki abadi ketewa-tewa neng asmara kuat mati kawula anggon kula aku tresno datang kendhat saking sangka parewangi tanpa teni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Bersama RK Musik lagi deh. Aku
matur sembah nuwun Dik